sembah korporesan nomor bengat kanan siang tasih mawa pokok kang sawekong siling telahan nyuwang kanan mamuju hewang Namastu Purnama Sidhem Om awit namastu silat Mringyoan jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinawung langering wilupa estu maksih lestatut lambah budut jiratur tutur kadulot-dulot milorateng maradya minursita ngupama prameniskara pinarti tameng lalata manggi tekep wasananing gupita tawung renggeng maralambang matumpa-tumpa marmo panggung sang Wengkata segebyar dumadining wayang Kurawa perwanganipun lho narik nuduting basa duweng gunung sarasa yen narasaya karaos mulat sarira angrasa pandi wuruhing dewi rasa rumangsa ngrumaksani lir jalma mila kaca jarweh wis rinakop cancari tolong becik wis gemelar jroning makeliran Jagus Jatra mriksani pagelaran ing Purwa Surya Candra Ndarum Hyang Kartika wis kinur putra teng kamasa sahari rati angitri pawana Purwa tegenduk sina gilur gumanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta wabat dedung lan mangkarta mangkarkasi rambun kaya jawab mating grebyah dadi padhang kutu-kutu walang atoga burono yang bronto dadi obranan tanpa wicalan padhang trawangan sinari Sang Hyang Retnawi ingkang ngarsa merbawani jagat mungguing jagat ngetanduk mungup-mungup mungguing kalingan mugir abang merngangah lamun kaek saya ndilat-ndilat bumi saya dangu sumur Sang Hyang Arka katon semeblak kanan kiri ing abang esmu jenar kaperbawan sinari Sang Hyang Basanta tanem to katon ijo ruyo-ruyo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucing gunung temelan kendanu kasiluring Prabancana lenggan lenggun kanthi kaya gunung Makutha Mega tantawis dangu soleh kawula dasi den luarsa ngupaya buga karo Tegal Sawahe
anglu silur tanana pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul karo lukune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan sumur manggi sang Hyang Arka sedang isa inggil wis katon sinare jagat melok durung geget papat loro dewetan kulon sinaring jagat kang samya rebut yata rebut rebut kuwung panandiri datan wonten ingkang amadani keguwunging praja negaring Ndrawati ya Ndoroko ya negaring Jenggala Manik nuninggi garis 100 tanantuk kali 1000 jangkep tinego krana garing Ndrawati dumati saking puluh-puluh bebanjaran sinasapan kaya benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut pegating manunggal kapanto uriting Cakrawala wane-wane cakra ngubijik sawana kireping jurang corong kirepung guwa seru kenarya susuring beksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karanggitri rewi-rewironing klopo bumi subur pasiten mawur satengah tinandur pangkar tumangkar kawriyan dadi gunung-gunung bebanjengan angrangsang langit lenggak-lenggok lampu tin mijil saking sendang-sendang ning tirtane iline pinara-para mlayune diambi waduk bentung-bentung kinarya angileni sawah yang pategalaning Naraka Sema mokal panguling tetani babasan datanan ubi bisa sacengkengkeng selo sedaya tinanduran tanam tukang ora kabi pandya pedari silang gelar pasabinan yaya rukmi sareng pirangga pratiwi pategalan goplo wijeng kang ngrembuyuk gegedungan yambi kowe nganti kaya manglumang wiwitane polo kependhem polo kesimpar polo kemantung sadya tanpa jiwa cinawi tukulan kang pawes sarasaning diri ingon-ingon raja kaya diiwen sansaya ngrembaka lamun yang ngagelare bangunan lamun wanci sarap surya samya mulih parang kandange dhewe-dhewe datanana carane kandhang nganggo kinanjeng malang lapet tebe saking tindak Durjana Jodi samya sayek saeka kabeh akaring huring nusa bangsa tuwe negaring Ndrawati ya negaring Ndoroko wana gumimbanging gunung nganggo rineksa mring lestari runtung ronah tumerah sadya dadi guru-guru kanang lingkungan langkung-langkung lamun to tinaliti sampun-sampun ing sesanggeman sampun tebih saking tindak sansaya sinansaya wadana dananing mumat sinamatan daya dinayan suwi-suwi papan sejatri jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa babar karya kenging pinasang negari ing Ndrawati langsung semlagi mancik marang jaman kecana panjang punjeng pasir pawukir kula jinawi Gemah Ripah Karta Tata Turaharja dasar guru kang gedhe bore padhang jagate dhuwur kukuse tur tado kuncarane tur kasus sering manca praja lah sinten to wau ingkang asta pusarane ngadil bangsa negari Ndrawati ya Ndoroko menang ruten ucapna dosa namaning Sang Nata dosa arane 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Danardana ya Sang Narayana ya Padmanaba ya Wisnumurti ya Sang Govinda ya Kesawa ya Sri Arimurti ya Sang Narasinga Nalindra pamakuning bumi ingkang anggung jejekaken kautaman risa juga lenggah madaring dampar kecana ora montor-montor sipating Bathara Yayah Sang Hyang Bathara Suman ya Sang Hyang Bathara Wisnu Angit Jawantah nalika semono binayang bayang Sang Hyang Guru Hapsara Hapsari kawis ketingal manggo ketanggung saka maloro-loro ingkang samya ngambil wacane keprabon datan kantun ketingal wisawanipun Sang Hyang anung-anung tetungguling praja negari Ndrawati ing Ndoroko mimah Sang Hyang para kadang ingkang sampun ketingal sowan ngabiyantara marang saning Sang Nata anggih menika temenanira Senopati Ndrawati satring garba ruci anggiri Sang Raden Arya Setyaki ya Raden Tambakyuda ya Raden Yuyudana ya Sang Wresniwira ya Singa Mulanjaya ya Raden Bima Kunthing satru kandhen kaya jebur ngose tumangke kuping kiwa tengen
Najan to dadi tatan sepiru nanging gadhah kasekten luwih basan pinatang mendat Jina Lumender Tirebak Bengkong Sinuda Putung. Mula tatanmu kang menika dadosaken bebedeng penanggulanging praja negari Darwati. Sumambung wismanipun Kadang Nata pitalaming Widara Kandhang anggih Rekyana Patih Udawa ya Sang Kresnengkara. Karo tidhem permanem tatanana bane walang alisik Sangya para nanyaka baja miwah para kawula sami kantheng pasisiran jejel riyel arepet pobat bibit prasasatatu pandenggul tatan posela lamben sangkathing para sibaing jawi ambludak kendhira runtek umbul-umbul kekitrangan danu dayah mending mangsa labuh payung megar mendi jamur barat ing mangsa rendeng tumbang ngrangap kowe jati ngarane mangsa katiga paranjene tinggal tidhem tatanana ingkang anyabawa Sang Nata nampi rawuhipun Kadang Nata-nata ing Mandura anenggih Sang Nata Prabu Baladewa ya Sang Kakrasana maning Pintawasi Jaladara ya Sang Karsana ya Sang Prabu Balarama nalika semanten mulan sangya para kawula mulan rawuhipun Nata Mandur Prabu Baladewa arsa medhar sabda Sang Sri Naranata ya Sang Prabu Sri Bathara Kresna dadung kumbang wis pandika Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dereng kababaring lesan
Sritinon neng pasewakan pusana maneka warna Petanggu jono miang manjrakang sarwara Ranggeng manik nara narawata Prapanya kang sumerat prapanya kang sumerat penyareng teca Laci sireng adet wimbo kekandha mrek minge kati upeng ma ruka marupa mando saparan mangambar kongas Liwang suksmur mangadili luwih ana sasmintan ingsun jagat wasihaning Bathara Kakang Patih Udawa ayo ndadekake kaget penggalihira Kakang Patih Udawa dene sira Kakang Kresnenggara ingsun piji ana ngarsaning ingsun Kakang Patih Udawa ing Widara Kandhang baunut nun inggih diwaji semban kula
Pengayoman kula ing Madupada marang delahan sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Kepareng paduka wonten sabda paduka miji dumateng wiswanipun ingkang abdi kepatihan pun Udawa. Ing jawi sanget kuwatos ing manah bebasan Pindharun Salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras sinuwun penggalipun ingkang abdi kepatihan nanging sareng wonten ngersanipun jengandika diwaji sembahan kula pengayoman kula wonten Madupada prapting delahan tebih saking raos kemarasan sinuwun. Baunut niki kemareng kula cemadhong dawuh timbalan paduka Sanata sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Kakang Patih Udawa ya. Kadi pananggon sira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun. Pranata tata rakiting kaprajan negara Ndarawati marata diage aturna kelawan panjenengan ingsun. Samendang aja nganti keng karemben Kakang Patih Udawa. Menawi padukan tanggung bab tata rakiting kaprajan sedaya tan badhe angujiwani. Para kawula samya sayeng seka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negaring Ndarawati. Mendhaipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenya sami gegladen ulah kridane kaperang. Sawanci-wanci praja paduka tempuh marang muka tartentu boten badhe ngebuk kunca paduka Gusti kula Sang Rata sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Ingkang abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna sinuwun diwaji sembahan kula. Baunut niki. Kakang Patih Udawa ya. Ora liwat pakareng kang utama tindakna wae selawase urip. Baunut niki sinuwun. Nanging bebri keparengipun dereng lan sak sampunipun kepareng ingkang abdi kepatihan ngaturaken sembah sumengkem pangabekti kula kunjuk santapepada paduka Gusti kula Sang Rata sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sinuwun. Ya Kakang Udawa. Ingsun tampa tiba padha-padha Kakang. Ora liwat mrayogak nanggon mulungguh. Sartane padha tatanen barisaning para Madyabala. Sartane para kawula ingkang padha gantung sibuk. Aja nganti ingkang padha saura manuk. Jeneng ingsun nedya mbabarake tuwinanem Brama migating masewakan Kakang Patih Udawa. Baunut niki. Mula ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwula. Tartentu kula mboten badhe selak. Kula namung saged mangestu dawuh paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sinuwun. Baunut niki. Kadangipun Kakang Dimas Setyaki garba ruci. Saksawanisi adya ana ngarsanipun Kakang padha kanthi prayoga lungguhmu sartane harja sak maraptamu Setyaki tansah pinawi kawitadaning sambikala. Sowan kula Koko Prabu. Tebih saking rubeda kalih sing sambikala antuk berkah pamujinipun paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Sowan kula tebih saking rubeda anggen kula sowan kersanipun paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk santapepada paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna Ndarawati. Ya Siadi Setyaki atur bekti lawan pun Kakang. Ora lewat pangestunipun Kakang wae tampanana Dimas Setyaki. Nggih, sampun kawula pun diatadosna jimat. Mugi dayanana mring kasantosanipun ingkang rayi garba ruci. Koko Prabu Kresna. Nun mangke Koko Prabu. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa ing Mandura. Koko Prabu Balarama. Ingkang rayi ing Dwarawati pun Sri Bathara Kresna ngaturaken kasugengan saha budya pangasta mugi tansah kunjuk ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu jagat pangestu wayah loro jagat Pandendra Jaladewaku. Yo Yayi Prabu Ndarawati sakalangkung bombong penggalipun Kakang mbasanipun Kakang nampa sing dadi dawuh ngendikane Siadi miji kelawan piswanipun Kakang budya pangasta wesatane pambagya raja wis pun Kakang tampa akarya bombong penggalipun Kakang sartane nggonipun Kakang sawan ngersaning Yayi Prabu Ndarawati ora ana alangan swiji apa kalih sing rubeda ado saka rubeda sawanipun Kakang tansah manggih methuke marang Karharjan ora liwat pun Kakang ngaturke salam taklimipun Kakang wae muga kunjuk ngersane Siadi Ndarawati. Yayi Prabu. Inggih Koko Prabu sampun kawula tampi akarya Jundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kaseket sak pelenggah
Paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa rawuh wonten ngersanipun ingkang rayi Punata Ndarawati Koko Prabu ya Kresna sawanipun kakang ngersani Yayi Prabu kaya ora kurang kepenak Yayi Koko Prabu Baladewa ingkang rayi Garbaruci pun Setyaki ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk Setyaki nggih ya Yayi Dimas Garbaruci sadyatur bekti kaliyan pun kakang ora pangestunipun kakang ing Mandura wae tampanana Dimas Garbaruci sampun kula cancang pujeng weni dumawing bijak rupa keting perdaya saestu dadosaken cahya nercahya taking rakayuwanan Koko Prabu mboten langkung kasekecana lenggah paduka wonten kersanipun Koko Prabu Kresna ya Setyaki kaya wis ora kurang kepenak sawanipun kakang wonten kersane Yayi Prabu Kresna Dimas Setyaki nggih sinuning Mandura sarawujeng andika ingkang abdi kepantian pun Udawa ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun Kakang Udawa iki nggih leres kasinggihan mekaten Kakang Udawa wonten dawuh sadurunge aku njaluk pangapura karo Kakang Udawa yen to sak lumrahe saking para wadyabala sartane Nayaka miwah para kawula negara Ndarawati ngaturke bekti ngaturke sembah marang Prabu Baladewa mesti wae tak tampa jriyatane kuwi mujudake pasuwitan sartane mujudake kaperbawan tumrap nata ing Mandura Prabu Baladewa nggih nanging sing gedhe pangapuramu yen to Kakang Udawa atur bekti karo Prabu Baladewa sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa Kakang Udawa waduh dosa menapa ingkang sampun kula lampahi teka jengandika mboten nampi sembah kula sinuwun kalepatan menapa kula kelawan jengandika teka jengandika mboten nampi sembahipun ingkang abdi kepatihan Kakang Udawa wonten dawuh ora kala sangka Kakang Udawa duwe luput karo nata Mandura Prabu Baladewa kuwi babar pisan ora nanging siji Kakang Udawa lan Prabu Baladewa ing Mandura kuwi tinemune luwih werda luwih tuwa Kakang Udawa tinimbang Baladewa nalikane dhisik aku isih jeneng Kakrasana lan Kakang Udawa ngemong lawan aku nggih mula ora ana jamak lumrahe werda ngaturke bekti karo taruna mula ora jamak lumrahe yen to luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa mula sembahmu ora tak tampa kuwi sing angka siji banjur sing angka loro apa Kakang Udawa ora kelingan nglawan lalakon nahakane isih urip bareng ana ing Widara Kandhang aku dimong karo Bapa Demang Sagopa sartane aku uga dimong kelawan Kakang Udawa sithik akeh aku nyecep ngemul Kakang Udawa sartane uga sithik akeh aku dikudang dening Bapa Sagopa sartane Kakang Udawa uga melu ngulawentah lawan Baladewa mula malah sing mrayoga sembahe Baladewa tampanen Kakang Udawa wiladalah jagat dewa Bathara nuwun sewu sinuwun menapa malah mboten badhe wonten walat ingkang nemahe dhumateng ingkang abdi kepatihan ora jriyatane kuwi pancen wis pinesti kaya mangkono taruna wajibe ngaturke sembah bekti kelawan werda mula sembahku tampanana Kakang Udawa wela nggih sinuwun kula tampi dawah sami-sami wela uripku mau bengi ngimpi apa oleh kuturu lah kok dadi kejugrukan Bukir Sari kelepaning samudra madu sowan sinuwun Prabu Kresna lah kok dadi nampa sembahe Nalindra ya syukur alhamdulillah aku neneng omah mung diwaneni bojo sowan mrene malah nampa sembahe Nalindra matur sembah nuwun sanget sinuwun ya Kakang Udawa ora dadi ngopo jriyatane wis mesti kudu kaya mangkono Kakang nggih matur sembah nuwun Koko Prabu piye Yayi sewu-sewu kamatanipun ingkang putra ingkang rayi Ndarawati kula tadah wadana kula nuwun sewu tukula nampi rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datan pepuboyan menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka Praja saking negari ing Mandura teka dinten sak menika jengandika Kanjeng Koko Prabu Baladewa rawuh tanpa paring cecul ing saderengipun wonten negari Ndarawati Koko Prabu saestu menawi kula mangertosi perkawis menika saderengipun tartemtu kula nedya ngrakit kreta kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa sartanipun kula nedya nyawisaken Hermawar
kinarya miji nyampean paduka Kanjeng Kaka Prabu Baladewa Kaka Prabu Jagadéwa Bathara Yayi Prabu wonten paring dawuh mengko dhisik pranatan tata kaprajan sing kaya mangkono mau ora pantes dipisungsungake marang sanipun Kakang ing Mandura jernyatane pun Kakang iki wis marambah kaping-kaping sowan ning Praja Negara Ndrawati uga siadi ngrengko kelawan pun Kakang ya kadangmu ing Mandura nggih mula kang saka kuwi pun Kakang iki ora pantes dipadhake karo tamu-tamu agung sing rawuh ning Praja Ndrawati aja dipadhake karo ratu-ratu liyane jenyatane pun Kakang iki tinemune luwih rumaket merga pancen pun Kakang iki kadang merdone Siadi Yayi Prabu Kresna mula aja ngasi tata kaprajan sing kaya mangkono dipisungsungake nang ngersanipun Kakang merga kuwi mengko rali mung bakal gawe kucem sartane lingsem yen dinulat dening para kawula mekaten Kaka Prabu iya malah aku sing ngaturke panuwun ngersani Yayi Prabu Kresna merga sawanipun Kakang ning Praja Negara Ndrawati sing tinemune pun Kakang iki wis sakwarsa setahun kepungkur pun Kakang iri dhewe sowan ning Praja Negara Ndrawati teka Siadi sartane para nayaka Punggawa negara Ndrawati lan kabeh kawula ning negara Ndrawati isih misungsung sartane isih nyugata kanthi kahanan sing kaya mangkene kanthi kahanan sing nyenengke ana ngersanipun Kakang. Nggih, mula aku ngaturke panuwun ngersane Siadi Ndrawati. Inggih Kaka Prabu mboten dados menapa. Ternyatipun sampun adan saben wilujeng ngandika rawuh wonten ing Praja Negari Ndrawati. Dipun pisungsungaken ingkang kados mekaten tata kaprajan wonten negari Ndrawati. Lah ya mangkono Yayi. Inggih Kaka Prabu. Sabanjuri sadurunge pun Kakang matur apa kang dadi wigatenipun Kakang sowan ana ngersani Yayi Prabu Kresna luwih dhisik aku tak kepengin nyawang kanan Praja Negara Ndrawati. Ingkang tinemune pun Kakang iki setahun kepungkur sakwarsa pun Kakang ora tetinju marang kahanan Praja Negara Ndrawati piye-piye lah kok dadi kahanan para kawula Praja Negara Ndrawati kakanan ning kutha Goro sartane kahanan ning Karang Pradesan lah kok wis beda karo setahun kepungkur nalikanipun Kakang sowan ning Praja Negara Ndrawati benten kados pundi Kaka Prabu kosek kok pun Kakang nyawang kahanan Praja Negara Ndrawati lah kok sansaya ayem sansaya gemah ripah lojinawi karo tata-tata raharja beda nalikanipun Kakang sakwarsa kepungkur sowan ngersani Siadi kahanan Praja Negara Ndrawati urung kaya mangkene mula pun Kakang matur yen to kahanan Praja Negara Dwaraka beda kelawan kahanan sakwarsa kepungkur nalikanipun Kakang sowan ngersani Siadi Ndrawati mula pun Kakang iki rumangsa bombong pun Kakang iki rumangsa mongkok dene duwe kadang mongko madheg ratu ning Praja Negara Ndrawati bisa nata kahanane para kawula bisa ngayomi kahanane para kawula nganti endah kaya ngene ning atase setahun kuwi dudu wektu sing dawa teka Siadi iso dandani kahanane para kawula sak Praja Negara Ndrawati biyo pun Kakang sing wis matahun-tahun madheg nalindra negara Mandura wis matahun-tahun pendak-pendak tahun lah kok ora ana undak-undakane lah teko iki Siadi Kresna Yayi Prabu Ndrawati setahun kepungkur pun Kakang sowan mrene tekan seprene lah kok kahanane wis beda biyo aku salut karo Yayi Prabu inggih Kaka Prabu ya nuwun sewu awit sedaya menika awit sangka sanggya para kawula ingkang tansah sumuyut bandul ngrumpul manunggal tunggalan dados tunggal lah ya pancen kaya mangkono jernyatane pasrawungan paseduluran mono kudu tansah diraketake nggih kawula kelawan Nalendra kudu tansah caket semono uga ratu kudu bisa dipercaya dening para kawula dase inggih mekaten Kaka Prabu ya nanging Yayi yen to pun Kakang ngandhake babagan endahe kanan praja negara ing Ndrawati ingkang kaya mangkono mau ora tak kira ora bakal rampung sedina semengi. Mula kang sapa kuwi yen to Siadi ngeparengake pun Kakang bakal nyaket pisowanku ana ngersani Yayi Prabu Kresna. Aku tak matur apa wigatine nang ngersani Siadi. Inggih Kaka Prabu kula sumanggaken.
anggen paduka rawuh wonten negari Ndatulaya Praja negari Ndorowati. Ya pun Kakang keparengake sawanana ngersaning Siadi Yayi Prabu Ndorowati. Monggo Koko Prabu kula sumanggaken. Lengleng ramyang dengkang Driya Leriwang Candra katawangan sumu ing das katu retan limut kapyarsaning rujet remeng driya manawa kakuwunging ayawang wisesa kakuwunging ayawang wisesa Yayi Prabu, kula wonten maring dawuh Koko Prabu. Sayekti sawanipun Kakang iki sepisan bakal tetinju marang Karaharjan Praja Negara Ndorowati. Dene ngarep mau pun Kakang wis ngandhake babagan kanan Praja Negara Ndorowati sing beda kelawan sakmarsa kepungkur. Inggih. Dene ndungkap angka 2. Sawanipun Kakang iki bakal nanjake ngersane Siadi Ndorowati. Apa Siadi uga nampa kabar apa Siadi Yayi Prabu Ndorowati uga nampa pawarta sing tak tampa, pawarta binatampa bakul sinambi wara, pawarta binandunge Karna. Ingkang wis tak tampa, apa Siadi nampa kabar sing padha kelawan pun Kakang nampa kabar iki. Nuwun sewu Koko Prabu. Pawarta semrupa ingkang jengandika tampi. Lho. Teka Siadi urung priksa. Ngene. 3 dina kapungkur pun Kakang nampa nawala saka ngersani Yayi Prabu Darmakusuma, ya saka kadang-kadangku, ya kadangmu para Pandhawa negara Ngamarta. Inggih. Babakan yoki para Pandhawa sing njaluk pangestu supaya dipangestoni anggone bakal mbangun candhi ing Gunung Saptawarga. Mula kang saka kuwi sawanipun Kakang iki bakal nanjake kelawan Yayi Prabu Ndorowati apa pancen uga entuk pawarta saka para Pandhawa apa malah kepara wis diaturi nawala saka ngersani Yayi Prabu Puntadewa sartane para kadang Pandhawa babagan pawarta iki ya kuwi para Pandhawa sing bakal miwiti nggone bakal mbangun Candhi Saptawarga Yayi. Jagat pangestu karo weh Lur jagat. Inggih Koko Prabu kula nuwun sewu menawi jengandika nyuwun mriksa dumateng ingkang rayi ing Ndorowati tartentu kula ugi sampun mangertosi bala yen to pancen kaya mangkono. Malapun Kakang njaluk dawuhe Siadi, malapun Kakang njaluk dawuhe Yayi Prabu, kepiye? Monggo Yayi Prabu Kresna ngene bakal mengestoni sarta ngestreni nggone para Pandhawa bakal miwiti mbangun pecandhanane para leluhur. Kepiye Yayi? Inggih, menawi miturut kula gegayuhanipun para Pandhawa inggih ingkang kepengin mbangun pacandhanipun sanggya para luhur menika tartentu luhur sanget. Koko Prabu kula nuwun sewu jernyatanipun menawi ngemuti dhumateng lelampahan ingkang sampun kalampah kala rumiyin dereng dangu ugi para Pandhawa sampun
Klampah ngujupaken syukur inggih menika ngawontenaken saji raja suya. Menika tartentu menawi boten dipun sengkuyung dumateng jengandika Kanjeng Kaka Prabu Baladewa kaliyan ingkang rayi ing nata Ndarawati. Tartentu boten badhe kelampan gegayuhanipun para Pandhawa ingkang mekaten kula wau. Nuwun sewu. Boten kateges ngemongaken dumateng kawula pribadi, boten kateges kula menika angina dumateng pun para Pandhawa. Boten kateges kula ngiyas dumateng Yayi Prabu Puntadewa nanging tartentu kundanging jagat menika sampun nyebataken bilih nata Ndarawati lan nata Mandura menika sumambung wonten gandeng senengipun para Pandhawa ngibaratipun menika kereta jaran sakusiripun. Lah ya panjenengan kaya mangkono. Sartanipun Kakang iki uga ora bisa ngeculke para Pandhawa yen to para Pandhawa duweni gegayuhan kang kaya mangkono. Malah ngono Yayi. Yen to pancen cetha kaya mangkono dawuh Siadi. Ayo. Wektu dina iki pun Kakang kanthi sowan munggah ning Satwarga ngestreni sartane nyengkuyung mangestani para Pandhawa bakal mbangun pacandhane para leluhur sarana mbangun Candhi Satwarga. Inggih Kaka Prabu. Sebab ngene Yayi. Wong sing duweni gegayuhan mono mesti akeh pacobane. Mbuh kuwi pacobane cilik, mbuh pacobane kuwi gedhe, mbuh enteng, mbuh abot. Mesti bakal akeh pacobane. Saya bakal kelakon nggone bangun Candhi Satwarga, saya bakal kelakon nggone gayuh gegayuhan kang kaya mangkono mau mesti wae saya akeh pacobane sing bakal mepalangi para Pandhawa nggone bakal bangun Candhi Satwarga. Mula kang saka kuwi Yayi Kresna aja ngasi walang ati, aja wigih ringa-ringa, aja ngasi suwe-suwe. Digelak wancine digege mangsane sowan munggah ning Satwarga ngestreni sartane kuyung para Pandhawa ingkang bakal bangun Candhi Satwarga, bangun pacandhane para leluhur. Yayi Prabu Kresna. Sigra-sigra yen permana gansa Sikra ngrakit nawang sesangga Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrompak ing wadya Kurta reka kiri nanggana magawe kelari rawang-wang Didemadare kawontenan garing Ndarawati. Nek semanten dadi tindrim tatan mobat tatan musik nata Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna legeng nganti kaya pratima golek kencana. Pratima golek kencana Mas tegese mencorong tejane nganti kaya pratima golek kencana kasaru gegering jaba. Pihak ngarsa tangkeping purika pasiban buru amuk apa to kang dadi darunane. Macan ingkang bedal saking krangkeng dede. Gajah ingkang medhun saka wantilan anengge pisowanipun Nalendra saking tlatah Sabrang ingkang damel singak sangjaring para kawula. Galia kaya bareng nganti nanggap mangun-mangudas Marenindra. Kancana Jaya, yak jaluk dalan.
Sinong yanti Sinong mati jagat kinari Mbak lumembak ombak ing samudra hey ana hey ana ale lumut amrek kanggang awita denceng-dencengan Kakang Udawa pripun Nyai Mas krungu ora pripun ana ratu teka kok ngereti senar lula pripun ngereti senar pripun ya apik nggih pancen ngaten niku kok Nyai Mas ha iya mbok menawi Nalendra ingkang rawuh niki nembe kelegan atine apa ya ngono kuwi aja padha pating curwet luwih dhisik kuwi disengeni kowe kuwi kok Koko Prabu piye Yayi menika dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama pangandika Kanjeng Koko Prabu Baladewa teka mriku wonten Nalendra ingkang rawuh wonten Datulaya Praja negari Ndarawati wilah jagat Dewa Bathara lah kok tekono sore-sore ana Nalendra saka tlatah Sabrang yen tak titik iki Nalendra sing sugih Nalendra sing blegedhu brewujer nyatane titik saka sandangane biya ana iket pititretes prada nggih kanten Koko Prabu ya nanging mbok menawa ana wigati Yayi nanging mengko luwih dhisik yen to praptane Nalendra ana ing Prajanegara Ndarawati sowan ning Datulaya Praja dina iki bakal nuwuhke katentreman si Adi kudu nglungguhi bawa laksana minangka Nalendra Ndarawati nggih nanging yen to praptane ratu iki mengko mung bakal mbudhek banyu bening kanan negara Ndarawati mung bakal dadi daredah oh si Adi ora sawalang ati aja melu-melu perkarane pun kakang sing bakal saguh ngundurke lawan ratu iki inggih Koko Prabu mula dangunen
dangunen napa wigatine ratu iki sowan? Mekaten Koko Prabu. Iya Yayi. Inggih. Koko Prabu Lenggengkeng Sekeca kaya wis ora kurang kepenak Yayi Prabu Kresna. Kula nyuwun sewu Kisana. Sampun kinenten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula manut. Panjenengan menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Kisana sampun kinten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula manut. Panjenengan menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Koko Prabu, piye Yayi? Kula nuwun sewu. Teka ratu menika kula timbali lah kok mboten wonten wangsulan mongko mripatipun menika mandeng tanpa kedhep. Wela dalah. Coba Yayi Kresna gone nimbali ratu iki sing rada seru. Balenana pisan meneh. Inggih Koko Prabu. Kisana sampun kinten kula tumambuk yekti saweg sepisan menika kula wanuk. Panjenengan menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Koko Prabu kados pundi? Rada seru gone nimbali. Kisana. Panjenengan menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Koko Prabu. Kula sampun ndelah nimbali, mbok kula nyuwun tulung dipun jawelaken. Wela. Dedayah ratu siji kok kupinge bosok. Wonten dawuh. Kula sawang kawontenan wonten Ndatulaya Praja menika kok sawetawis kula sowan kok mboten enten sing ngomongan babar blas. Ning lho, larak tenan to Kresna. Kupinge bucek nggih Koko Prabu. Wonten dawuh. Timbali Yayi Prabu Kresna. Oh nggih, wonten dawuh. Monggo kula dherekaken. Nendi? Lho. Paduka nimbali kula sinuwun. Inggih Kisana, kula nuwun sewu. Panjenengan menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun? Wah, dalah. Nggih, pangestunipun kula kiyambakan mawon. Koko Prabu, piye? Menika kados pundi? Sare. Wonten dawuh. Kowe iki ditakoni ratu saka ngendi? Kowe ditakoni ratu saka ngendi sapa jejulukmu? Malah takoniku malah piyambakan dhewe anggepe. Nggih. Nuwun sewu. Menawi paduka andang dhumateng kula, pangestunipun kula menika Nalendra. Nggih. Nalendra saking pundi? Nun. Nalendra saking negari pundi sinten jejulukipun? Pripun? Wela. Koko Prabu Pancenestu nuwun sewu amit menika Nalendra budheg. Mboten, kula mboten dhahar gudheg. Sinaosa menika panganan senenganipun renjang-renjang ning kula mboten dhahar. Mekaten Kisana. Nggih. Nuwun sewu Kisana, kula menika sampun kesel. Panjenengan menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Nun, Koko Prabu. Sare Yayi. Yayi Prabu Ndrawati kudu nglungguhi bawa leksana menapa Nalendra. Nggih Koko Prabu. Ratu. Nggih, wonten dawuh. Kowe kuwi ditakoni ratu saka ngendi sapa jejulukmu? Krungu ora? Nggih. Jejuluk kula? Ya. Budheg. Wah, nek ngaten jenengan dangu kalih kula. Wela. Wis ditakoni ket mau kok ora krungu. Nggih. Nuwun sewu saderengipun nuwun amit masang kaliyan tabrih. Dinebena kula dhewe dumawahing tawang-tawang. Linepat ning dolak manu. Nuwun sewu saderengipun kula badhe nanjaken menapa kula sowan wonten ing Praja Negaring Ndrawati sinuwun. Inggih apan kepara saestu. Mriki menika adeging karaton negari Ndrawati. Kula pun Prabu Kresna. Nun. Bela. Pripun?
Kowe iki sowan ing Prajanegara Ndrawati kae Yayi Prabu Kresna, ratu Gustimu. Weh larak ngaten. Wah, lah salah. Menawi ngaten jeneng andika mriku sinuwun Prabu Kresna. Weh. Kakang Udawa, pripun? Seret bae, Bu. Sik. Rembukan sik. Kula kok anyel ngrungokke. Nggih pancen kepara nyata kula menika pun nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Oh lah salah. Menengaken boten sisip anggen kula kekalangan Malaya. Ngidri saged matosi wonten pundi durungipun negari Ndrawati teka kula sampun saged pinanggih dumateng ratu Gusti kula inggih dewa sesembahan kula pun Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih kisana. Nggih. Panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Nggih, saderengipun mbok bilih Sukti mestani dhateng kula awon tanpa warni kula wingking saking negari ing pager wesi. Jejuluk kula pun Prabu Lokazanti. Sawa Prabu Lokazanti. Prabu Lokazanti kuwi Prabu Lokayanti. Mekaten pisan. Nggih. Oh inggih, sinuwun Prabu Lokayanti. Leres mekaten. Nggih. Derengipun ku mau budhek saiki kok gagak iki to iki. Ratu kok sindrome aneh-aneh. Koko Prabu, piye Setyaki? Seret mawon. Ku sik dirembug sing apik-apik sik. Nggih. Iki kena nggo dolanan. Nggih. Saderengipun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ngersanipun Prabu Kresna. Lah kene iso cepet. Inggih kula tampi dawah sami-sami sinuwun Prabu Lokayanti. Pripun? Lho, kula tampi dawah sami-sami. Nggih. Ora iki sekrengan sing apa to jane? Dungkap. Nah, dungkap ong. Kok kalih. Sowan kula menika Koko Prabu. Piye Kresna? Kula mirengaken pangandikanipun ratu menika kok malah sesek dada kula. Welah, ratu kaya neka-neka wae ora. Sowan kula ngersanipun sinuwun Prabu Kresna ing Ndrawati sepisan ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ngersanipun sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna wonten ing Oko kalih sowan kula mriki badhe matur kawontenan negari kula ing pager wesi bilih lho mau wis pener mau wis lancar lah kok saiki enggak kepareng matur bilih kawontenan negari kula ing pager wesi dinten sakmenika sampun wonten 3 candra ketaman pagebluk welaking jawata kathah kawula ingkang nandhang lara esuk lara sore ketiwasan sore esuk apraya menika kathah sang nget mekaten sinuwun nggih lho enggak wela ratu kok sinyale angel dimen kula sampun ngrawakaken Brahmana winase 1000 sugata miyang para nimbuna kinarya nambah rengganing para Jawa dene ugi kakarwe sanata karya nalika semanten datan wonten ingkang saged damel sura sataning praja negari kula ing pager wesi nanging sareng kula munjatur kersaning Gusti kang karya saged kula minggah wonten ing sanggar pamujan sanggar pamelengan kula kula donga sesemek Arana Raja mula bebantal bata batako Bata Sarimbang
Bantang Putu Sarembak kula saged pikantuk sasmita saking ngersanipun para Jawata bilih negari kula saged waliya nirmal temajat. Lho. Angger digeret kupinge kok lancar angger diculke jati temak mulya menawi tinumbal nggih menika pusaka ndor. Rawati inggih menika pun Sekar Cangkok Wijaya Mulya inggih Sekar Cangkok Wijaya Kusuma. Mekaten sinuwun. Nggih. Koko Prabu Piye? sampun dipun damel dolanan lho. Wah, seneng aku, seneng. Ndek ratu kaya ngene iki seneng aku. Mekaten sinuwun. Mekaten Nggih. Mila sawan kula wonten ngersanipun sinuwun Prabu Kresna ing Ndrawati sepisan ngaturaken bekti kula kunjuk angka kalih gandeng kawontenan praja negaring Pagerwesi Ketaman Pagebluk. Kula nyuwun syarat sarana inggih menika kula nedya nyuwun ngampil wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Nedya kula boyong wonten negaring Pagerwesi, nedya kula damel tumbal wadaling praja negari kula ing Ketaman Pagebluk. Cekap seman bentoke arep piye? Tenatur kula wabillahi taufik wal wassalam. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Kadang Pambyawara kula kunduraken. jagat pangestu karo wehna jagat Prabu Lokayanti. Pripun? Nuwun sewu. Sing ngandika mbetahaken inggih menika Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Koko Prabu Piye? nyuwun tulung kajengipun anggenipun ngendikan menika saged rancak. Yo. Jan ratu nek ora digeret kupinge nek omongan Nggih, kula betaken pusaka negari Ndrawati nggih menika Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Awit kula mitrak jawipun para Jawata. Negari kula saged walina mula temajat Jamaah Mulya menawi tinumbalan nggih menika Sekar Cangkok Wijaya Kusuma. Mila kula sowan wonten mriki menika gandeng kekagungan Sekar Cangkok Wijaya Mulya menika namung paduka sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Mila nedya kula suwun ngampil menawi mangke sampun rampung. Nedya kula kunduraken ngersanipun sinuwun Prabu Kresna. Menawi dipun paringaken kula ngaturaken panjenengan tanpa pundhan nanging menawi boten dipun paringaken alasan lan sababipun menapa kula aturi paring katerangan kanggo mathok lan sing andika tetep boten kersa maringaken inggih menika Sekar Cangkok Wijaya Kusuma utawi Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Nedya kula boyo kula dadosaken tumbal wonten ing praja negari kula ing Ketaman Pagebluk negari Pagerwesi kula aturi jaga jagang sing jero beteng sing kantel negari Ndrawati kula gecak perang sinuwun. Manus jalanan sungertaning bono iblis lanang. Sekawit aku mau pancen seneng ngurung duwe daya ratu sing kenek ngudulanan. Ning bareng tak rungokke rembuke nggone sowan ngersani Yayi Prabu Kresna. Lah kok dadi gunemane kaya sajak ngobong atine Prabu Baladewa. Prabu Lokayanti. Prabu Lokayanti. Nuwun wonten dawuh. Lho lah. Wonten dawuh nuwun sewu menika sinten? Lekna mripatmu gatekno gobokmu. Lekna mripatmu gatekno gobokmu aku rata mandura Prabu Baladewa, Kadang Merdane Yayi Prabu Kresna. Walah dalah Prabu Baladewa. Baladewa. Nggih. Wah, sinuwun prepek kaliyan kula. Aja kaget aku sing menehi wangsulan karo kowe. Lokayanti, wonten dawuh. Balenono gunemu sing keri dhewe omonganmu sing keri dhewe mau Balenono aku gawe panas atine Baladewa. Balenono kowe mau matur apa nek ngasi Yayi Prabu ra maringake Sekar Cangkok Wijaya Mulya kowe arep ngopo? Lho, kula mboten ajeng napa-napa niku. Weh lah.
Kowe ora kelingan genemu sing keri dhewe. Wala dalah. Pancen estu kula jangi jembar. Anggen kula sowan ngersanipun Sinuwun Prabu Kresna menika badhe nyuwun ngampil nggih menika Sekar Cangkok. Wijaya mulya. Nah dipun paringaken kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging menawi mboten dipun paringaken kula aturi jaga cekeng sing jero beteng sing kandel negari Ndrawati kula biyuki Bathang Sayuta. Aturmu sing kaya ngono gawe panas atine to Mandura Prabu Baladewa. Lokoyanti. Kowe delangap-delangap ucapmu ndrewili kaya grojokan nerweteh kaya bethet sawu nembo pategalan. Kowe ning kene ora nyawang yen to ning kene lungguh nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe arep wani karo aku. Kowe kelakon bisa mboyong Sekar Cangkok Wijaya Kusuma. Waton kowe iso nglangkahi kuandane Prabu Baladewa. Lokoyanti. Maning jajalanan sekretaring Buru Iblis lanat. Cetha sak menika sing dadi pepalange Prabu Lokoyanti. Prabu Baladewa. Malah sampun kula jangi jembar sinuwun. Kula sarujuk kaliyan Kanjeng Adika ngawontenaken sayembara. Kula ugi semanten ugi ngawontenaken sayembara. Sinten ingkang saged nglangasoraken kuwandanipun keridanipun Prabu Lokosanti wenang Purbalan Wasisa dipun maringaken menapa mboten Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Nek ana tuture kene papane wong neter kadektayan ayo padangane wani petengane wani rupa wani jembar wani diteter kadektayanmu karo Prabu Baladewa. Wela wis arep rampung kok. Wela nggih tutune kene papan neter kadektayan monggo kula kanthi medal Jawi wonten ing alun-alun negari Ndrawati dipun teter kadektayanipun ora mingkat dandang negara kowe. Ora. Sing sang Katri Gumulung mangromak ing wadya Karadakara Karadakara rek kakiri-kiri Koko Prabu Baladewa piye Yayi Prabu kula nuwun sewu. Saderengipun kula tak nyuwun mriksa. Nyuwun mriksa apa? Si Adiar takon napa? Menapa menika kula wau jengandika Kanjeng Koko Prabu anggenipun ngemotaken dumateng Nalendra menika kala wau nglenggahi bawa leksana minangka sawijining Nalendra ingkang ngemotaken dumateng Daya. Lho. Apa pakartinipun Kakang sing kaya mangkene mau si Adi nganggep luput? Inggih kula anggap lepat awit jengandika mboten saged. Inggih menika mboten saged sareh jengandika Koko Prabu ngemotaken Nalendra menika kula wau kanthi bal-babaling kanepsa. Njur karepmu. Mila kula nuwun sewu bilih jengandika Koko Prabu sampun mbibiti perkawis menika. Ateges Koko Prabu Baladewa ugi ingkang kedah tanggel jawab. Lho. Ning niatku ki kepengin mbelane kelawan si Adi. Apa ora bener? Inggih bener tumrap jengandika nanging dereng mesti bener tumrap ingkang raying Ndrawati.
Kula saking menika Koko Prabu Gandeng nuwun sewu jengandika ingkang sampun bibiti perkawis menika. Kawontenan wonten para janagaring Ndrawati sampun kriwikan dados grojogan geguyon dadi tangisan. Mila jengandika Kanjeng Koko Prabu kedah saged ngunduraken Prabu Lokayanti. Mengko sing tumandang ora liya Wadyabala seka Ndrawati Koko Prabu piye? Mboten saged mekaten. Jagung bakarane kedah saged nanggung perkarane. Jengandika Kanjeng Koko Prabu Baladewa ingkang mbibiti perkawis menika ugi Koko Prabu Baladewa ugi ingkang kedah saged ngrampungaken perkawis menika. Prabu Lokayanti mundur saking asta jengandika Kanjeng Koko Prabu mboten mundur ugi saking asta paduka. Kanjeng Koko Prabu Baladewa jengandika kedah tanggel jawab Koko Prabu. Lah dalah ya wis ora apa-apa. Tak terima-terimake yen to pancen kudu kaya mangkono lakonipun Kakang. Ya wis nek ngene ayi pun Kakang jaluk pamit ijen ngundurke lawan Prabu Lokayanti. Ora sanda tak dibantu Wadyabala saka negara Ndrawati. Wis mengko mundhak perkara iki disawang dening kanan dening para kawula sak negara Ndrawati malah gawe lingsem. Derajatipun Kakang minangka Nalendra negara Ndrawati. Inggih Koko Prabu ndherekaken kelawan tindak jengkar paduka. Wis aku tak njaluk pamit ngundurke karo Prabu Lokayanti ayi. Setyaki kula Koko Prabu. Yektinipun Kakang ora bakal negake kelawan Koko Prabu Baladewa. Ya mung supayane besok kuwi besok meneh yen to bakal ngelingke kelawan Dayoh utawa ngelingke kelawan sapa wae supayane aja ngasi mbaleni pambegan sartane pakartine Koko Prabu Baladewa ingkang kaya mangkono mau. Nggih. Kula ki sampun tanggap Koko Prabu. Bersatosipun kula wau jengandika. Namung napa ki jenenge? Ngetoke. Ngetoke kuwi apa? Cara carane ngejarke kalian Koko Prabu Baladewa menika kula wau namung samudana. Iya pancen kuwi ya mangkono. Nggih.
yektene ya mung supayane Koko Prabu Baladewa bisa irip-irip marang lakon iki. Nggih. Keparengipun Ngewang ngono kelawan Koko Prabu Baladewa ngundurke Prabu Lokayanti ya Setyaki. oh iya ngestakaken dawuh. Kepareng kula namung saged mangestu dawuh. Patu Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kakang Udawa Wonten dawuh sinipun. padha tatanan barisaning para wadyabala sartane para kawula aja ngasi mengko kasempyoke ngaradan sebab mengko yen to ngasi para kawula sing ora mangerteni kenang ki muling lakon pojok naret ing kahanan mundhak kesempyok ing paperangan malah mesake anane para kawula. Nggih sinipun ngestakaken dawuh. Kaya wis purna sejebanon ing pasewakan wektu dina iki. Setyaki Wonten dawuh. bubarno kang padha sibuk jeneng Sunat Joko ndur kedaton Nuwun ngestakaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan Koko Prabu. sing ati-ati aja kaya bocah cilik kadangipun Kakang Dimas Setyaki. Punung atine pananggilan. Arsa sangata Kundur kedaton jeng saking dampar ketur gambaran gading. Kadharaken sang jaring peremban jadi manggung tanggung Joko paloro-loro. Enggeng samya ngampil upacare keprabon kawis saking mandara tindaknya Sang Sri Naranata. Tindakira Sang Sri Bathara Kresna tansah munjuk syukur marang saning Gusti kang akarya jagat.
Matur sembah nuwun. Iya ya, Nduk, matur nuwun. Heeh. Leren sikik ya, Mak. Sindane men padha lungguh sik. Iya. Terus mengko dibacutke le neruske lakon tak matur sedilit wae tak neruske lakon. Weh lah. Aja ngono to, Mak. Ya ora, ya ming guyon. Iya. Lah engko tante-tanteku arep takon ngopo nek aku? Iya. Tante, Bang. Ya Pakde. Woi. Ya aja ngono to, Mak. Iya. Alhamdulillah ya Nduk bengi iki awake dhewe sowan ana ing Kalurahan Ngempon. Iya. Kecamatan Bergas, Semarang. Wo ngono. Sowan ning endi? Iki ya mapane ana ing lapangan Munggur iki ning ngarep apa? Bali Kalurahan Ngempon Bergas Semarang. Wo ngono. Wontene acarane apa, Mak? Ya kuwi ujupe sedekah bumi Kalurahan Ngempon. Wo, padha karo nek sedekah bumi kuwi merti desa, bersih desa, terus rasulan, terus sedekah bumi kuwi padha maknane. Iya, cara menjalankane uga padha. Iya. Merti desa utawa sedekah bumi kuwi piye? Ayo, kuwi iki ngene lho. Dadi kuwi nalurine para warga ing Laladan Ngempon kene. Iya. Saka para nenek moyange sing wis turun temurun dilakoni. Iya. Wis suwe banget lan tansah dilestarekke lumantar budaya Jawa. Ya, ya mengiki nggone awake dhewe sowan ana ing kene ya nggelar kelir. Ya, mula sadurunge ya awake dhewe atur kula nuwun sik ya Nduk ngersane para warga Ngempon Bergas Semarang kene. Ya. Alhamdulillah seneng awake dhewe iso kepanggih karo para warga ing Semarang kene. Ya. Seneng rasane iso wah ngerti kahanan para pamirsa, para penonton sing semene mbane ya Nduk. Iya. Mula Kang Saka kowe. Awake dhewe kudu ngaturke panuwun ana ngersane para panitia, iya, Pak Lurah, iya, sing wis nimbali kelawan awake dhewe rikala semana ya Nduk. Iya. Nimbali awake dhewe. Tanpa panjenengane awake dhewe ora bakal iso tekan kene. Iya. Oh ya, Mak. Sartane awake dhewe uga nderek ndedonga muga-muga sakwise para warga ya kuwi ing Laladan Kalurahan Ngempon Bergas Semarang kene sakpungkure nganake upacara adat merti desa iki ya muga-muga sakpungkure diparingi kelancaran ya amin, diparingi rahayu amin, slamet wilujeng ora ana alangan ora ana rubeda suwiji apa amin, Mak. Sembada kang jinangka jumbuh kang kinayuh basuki kang kaesti mangkono.
Para among tani sing mapan ing Tegal kepanasan muga-muga tandurane dukut 1000 tuwa ngrembaka manene melimpah hasil apik kabeh. Iya, apa kae makburi kae? Kae komunitas apa ngono, Nduk? Oh iya. Arep menjalankan misi. Weh. Misine ngopo? Misine nyulik kimpul. Weh. Apa iya? Ora, aku wis saiki wis ora wani nek karo Mas Kimpul. Lah ngopo? Wah, panjenengane pancen dermawan kok, Nduk. Apa iya? Kanca-kanca ditukokke rokok. Iya. Aku ya ditukokke rokok. Iya. Dongake ya, Nduk, muga-muga rezekine lancar, laris. Amin. Sartane dheweke iki duwe usaha. Apa iya? Wah, bos toko mainan terbesar. Oh. Nang endi? Mojosari. Oh. Muga-muga lancar usahane, amin berkah barokah kanggo keluarga. Iya ngono ya, Mak. Ndongake, muga-muga sak pungkuring anake upacara adat ana ing bumi ngempon kene Sri Semara bumi tumedhak ana ing bumi kene. Amin. Wekasan isa semulur ngayomi warga ing laladan Kalurahan Ngempon mundhae ning kelurahan apa ning Kecamatan Bergas Semarang kene ya, Nduk. Ya ngono, Mak. Ngaturke panuwun mirsani kabeh wae. Pak Lurah, Pak. Wis pokoke sedaya kemawon para lenggah ingkang sampun ngestreni sartanipun nyengkuyung mengestoni kula sak rencang dalu punika gelar kelir. Ya, Acarane ora mung mligi wayangan iki tok kok, Nduk. apa iya? Sesuk isih ana acara gedhen meneh. Oh, ngono. Mula aja bali sik ndelok ndangdutan sik ning kene. Apa dangdutan? Mbuh apa sing baku sesuk isih ana acara meneh. Ya, Aku sengaja ora arep ngandani ben do penasaran, ben do ora bali terus ndelok ning kene. iya ngono. Apa iya? Lah nek aku mono wong selo arep bali jam pira wae ora masalah. Iya. Heeh ya, Mak. Lah nek kanca-kanca sing do padat acarane iku ya jan ya wis aja kesantenen nek kemrungsung ya aja kemrungsung-kemrungsungan. Iya. Wis gek gage-gage apa perlu ning ngono ya, Nduk. Iya, Mak. Bengi iki sapa wae sing rawuh? Ya kuwi njane para tamu undangan jarun Bapak Bupati Semarang. Mbah, Pak Ngesti Nugroho. Lah iki mesti nyawer. Mbah. Apa iya kowe iki kok wis kaya ngono? Aku wis hafal kok, Nduk. Wo, Aku wayangan ning Semarang ping pira wae iki mesti panjenengane lenggah nunggoni. iya. Mergo panjenengane apa? Cinta budaya. Weh, Sejene cinta budaya, le sing tak seneng iki piyayine dermawan. wo, Dadi karo sinden-sinden iki perhatian. wo. Lah nek kowe Aku ora diperhatike ora apa-apa, sing penting kanca-kanca ya, Nduk. iya, Mergo aku tanpa kanca-kanca ya ora iso mlaku. iya. Kanca-kanca semono uga nek misale aku ora ana tanggapan, Iya, kanca-kanca ya ora do menyang. ayo. Lah arep menyangi apa? Lah iya to ngono to. Iya. Lagi tanggal prei kok do mangkat wayangan. Aduh, kendir apa piye jane? Iya. Iya ngono ya, Mak. Uga Pak Camat Iya, rawuh iya, dan Ramil, Bapak Kapolsek, Bapak Lurah rawuh. iya. Sapa-sapa kanggo para warga ing Ngempon kene sartane warga ing Semarang wis dimanapun berada. Nek tak kira iki nglumpuk kabeh. Iya. Lho, lapangan semono mbane apa kowe iso ngitung penonton? Ora. Petok apa piye ngitungi penonton? Ayo ta ya, Nduk. Iya. Iki penonton semene mbane iki do lenggah kabeh mongko wah kae kaya ngene. Iki nek ora ana wayangan do ora kersa kon lenggah ngene iki. Iya. Lah arep ndelok apa? Uga sapa-sapa kanggo keluarga Man 1 Gunung Kidul Madrasah Aliyah Negeri. Iya. Ngono ya, Mak. Kanca-kanca pokoke kabeh keluarga besar Man 1 Gunung Kidul Iya. lan Madrasah Aliyah Negeri sak Kabupaten Semarang pokoke ngendi wae. Iya. Heeh. Aku ki ya siswa Man, ya dadi ngendi wae karo guru-guru Man ki aku sefrekuensi. Oh ngono. Tenane, tenan. Uga sapa-sapa kanggo pamirsa YouTube live streaming. Ya, Warga Ngunut uga, ya, Mas Daga Lover uga. ya, Langsung wae ya, Nduk. ya. Sadurunge awake dhewe suka-suka parisuka ngaturke tetembangan lagon pamundutan. Iya. Iki ana pawarta berita duka. Apa ya? Berita duka. Ya utawa kabar sing rada gawe aku kok sedih. Lah apa? Mau neng exit tol
utawa pintu masuk tol Mbawen mau ki ana kecelakaan. Weh apa iya? Ulama dhewe ndongake kanggo korban kecelakaan nderek bela sungkawa awit tragedi kecelakaan wonten ing eksit tol Mbawen kala wau. Mugi para korban pikantuk panggenan ingkang sae. Amin. Mugi ingkang dipun pinaringan kesabaran. Ya, nek sing apa diparingi slamet ya syukur alhamdulillah, muga-muga enggal saras enggal pulih ya nduk. Iya mak ngono. Iya. Penak tenan sone bengi iki. Ah iya. Ki engko tante-tante kuwi kok nek nyuwara mesti genah gantem. Ha iya. Oh. Yakin anggere entuk san penek ngene iki ya. Lah nyuwara mesti do ngebas. Iya. Sepati nduk ben jumeneng. Oh iya. Ana sapa to, Mak? Ana Mbak Apri sing wayu dhewe. Weh. Terus karo sapa? Ana Lek Sukimin. Weh lah. Aja ngono. Ya ora ya ana Mbak Mimin sing ayu dhewe sak SMA 2 Playen. Weh. Lah kok ayu dhewe sak SMA 2 Playen. Lah SMA 2 Playen ki lenang tok kok isine. Oh. Aku omong ayu dhewe. Iya. Ora ya nek lek apa Mbak Mimin kuwi ayu dhewe sak golongan semut. Wah iya. Aja sok ngono kuwi. Ah ya sepati. Ya sepati apa? Wis karepe kanca-kanca arep apa? Ya, Cak. Sugeng dalu. Weh lah kok bareng to iki awake dhewe iki. Lah sehati kok. Oh iya ya. Iya. Selamat malam Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cange. Pripun kabare lah kok saya rene saya wayu. Lah nggih wong wedok kok piye to? Sinden wedok jek enom, ayu sisan. Perawatan lah nek sinden kok lanang tuwa dandang wedok sisan lah. Aku ora nyebut jeneng lho tapi ora nyebut jeneng ta Le. Ya ora to. Selama tidak menyebut inisial, tidak ada alasan untuk marah. Iya. Lah ya mula kuwi. Dadi wonge aja sensitif, aja ana berita sithik langsung dibesar-besarkan, mongko kuwi udung mesti kasunyatan. Iya. Nah, kira ya mudeng. Ora masalah senajan tok aku mudeng sing tok maksud aku. Sing tok sebut wong lanang gendungan mah sakmene gur aku lho. Ora ya Le, aku ki ora nyebut kowe wong sliramu ki ayu to ya wedok tenan. Nyatane nggih ngira ya kowe kira ya nganggo bulanan barang to. Nek kuping. Aku wis ra nggarap sari kok no. Lah piye? Ya jenenge wis usia 48 ya wis arang-arang. Oh, wis ora intensif ora berbulan ngono lho, kadang 3 sasi pisan. Nah iya. Oh. Jenenge ora rutin ngono lho, Mas. Kan rahime ya wis rentan kaya aku. Rahimmu neng ndi? Neng cengel apa piye? Aku jan spesial lho, Pri. Piye? Arep sowan rene iki jan spesial aku dandan tak pol-polke tak cantik. Lipen setip kue beda lho, mangar-mangar kabar mangan pitik urip lho aku. Jan tak sawang kok wah ayu tenan kae Lek Sukimin kae. Ayu no. Jeng ngawalke bapak-bapak Linmas. Piye? Apa ora hebat? Hebat no. Mongko Pak Linmas ki karo pemerintah Kabupaten Semarang wis diperhatikan tenanan. Nyatane ya tugasnya luar biasa. Syukur bagai engko saka pemerintah desa. Nggih. Ku ya ana keperpihakan terhadap beliau-beliau. Nyatane beliau yang turun ke bawah kersa nggih ta Pak. Lho, aman lingkungane. Lho, nek pengamanan lingkungan ki ya Bapak Linmas iki. Lah, sing garda depan ya ana Pak polisi, ana Pak tentara. Ning kan jumlah anggotanya tidak banyak. Dados sing kersa turun ke bawah kan nggih wonten Mas menika tetep kudu diakomodir di keperpihakan terhadap beliau menika ya wonten. Sembah nuwun lho Mas, kula wapun dituntun mriku satemah kehormatan kula terjaga. Nek mboten apa ora diciweli bocah-bocah kuwi aku Mas. Bokong wis mengsle no ya. Bokong kok mringsle lah. Pindah ngarep kok. Nggih, ndongake kagem
warga Ngempon. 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 Iki sedekah Sedekah bumi. Sedekah bumi. Iya. Mugi-mugi warga Ngempon sak sampunipun ngawontenaken adicara sedekah bumi dalu punika pinaringan dirgayuswa rejeki ingkang gangsal berkah. Amin. Tutuk anggenipun namung putra wayahipun. Amin. Sing nembe meteng mugi-mugi benjing nek lairan anake dadi nek lair lanang ya dadi wong lanang sing tenan, nek wedok ya dadi wedok tenan. Jos. Aja kaya Kowe. kowe. Ya kowe. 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 Kowe penipuan kowe. Kok penipuan? Menipu khalayak. Nek aku kan jek ana ketok layang lanang-lanange sithik. Iya. Nek kowe menipu tenan lho dosamu tok tumpuk undung dhewe. Lho. Limas piro sing wis kecelek karo kowe? bener Lho, apa? Tukang parkir piro sing wis kecelek karo kowe? Diparkirke dibayar mah mboten sah Mbak dibeto mawon ngono. Harapane kan arep ngopo ngono. Nek kasunyatane lho malah lho padha to. Aku yang gumen ki mau kan Bapak Linmas aku mudhok kendaraan langsung disambut Bapak Linmas. Ngono kuwi. Rak terus salaman kok ora lek diculke. Aku ya ngono to. Terus bapake kalih sinten Mbak? Kalih Pakne Caca. Aku oh pun kagungan bojo ta. Empun. Tangane kok alus men mesti saiki batine gelo. Walah bulake banci ngono. Ning yo jenenge ngono ki saiki wis dihati-hati awake dhewe kok eranya saiki era wis ana YouTube, ana IG, ana TikTok, ana apa-apa ora iso kapusan. Ah iya. Aku dhisik kalau menjengku ya tak plester dhisik. Ning saiki ya sesuai konangan. Oh kuwi kalau menjing ta. Tak kira teleh ngono kuwi. Luar biasa penontonipun kathah mbludak. Alah ki dalange ya luar biasa lho. Hebat. Hebat Bancine ditokke tengah wengi. Coba nek sore mau jam-jam 09.00 ngono rak ya malah wis. ya wicaksana no jenenge. Ayo yane iki kok Ya lah. nek kira kowe iki laris-larise biasane. Ora. Lah ngene iki malah sing do marai bocah-bocah kanca-kanca sekur lah jam 09.00 wis mulih dolan. Oh banci wis jam 2 lagi mangkat. Kok apal Kok ya apal meniki lek survei kapan lho. bakune nduk sing penting nek warga sedekah bumi kuwi kan tanda syukur karo Gusti Kang Akarya Syukur, Jagat. ya. Wis diberikan nikmat sehat, rezeki, kemudahan, keberkahan, garek mensyukuri we kok mosok ya ngersula atau Nah. syukur bilisan kanthi lafal alhamdulillah, matur nuwun Gusti, puji Tuhan lan sak piturute. Ya. Nomor loro tumomo ana sing sajroning ati sing ateges ora mung lelamisan tok. Nggih. Sing nomor telu diimplementasikan diaplikasikan dalam kehidupan nyata kaya prastawa bengi iki wingi pengajian ya wis. Nggih. Terus langsung resik-resik makam ya wis. Sampun. Kirap budaya ya wis. Tumpeng. Sampun. Wis. Terus resiki sendang ya wis. Sampun. Lho, saiki wayangan sesuk ijo hiburan. Wah. Nah. Elok tenan. Nek pomo aku sok dangdutan awan sok nganggo rok mini kok beri sesuk. Kowe lah. Engko bocahmu tekan ngendi-ndi lho. Men piknik. Menika sampun lenggah Bapak Bupati, Nggih. ngaturke panglipur terus kok mbok bilih ngaturi minggah panggung Pak Anjing. Bupati. Nggih. Mesti. Kersanipun Bapak lelenggahan rumiyin. Iya. Sungkem kula Sungkem, Bapak. Bapak. Pak Mendina Hesti. diopeni wonten wilayah mriki Bergas, Barowo, Jambu, Bandungan. Apa pindah kakak Semarang ya aku tak ngene. Oh, wegah. Napa? Engko mah masake Pak Lurah no. Lah ngopo? Engko nek nulis jenis kelaminmu ning KTP bingung. Anu digambar manuk pleci ngono. Ora. Pak Lurah luar biasa, wae sambutan ketua panitian ya luar biasa. Nggih. Aku malah dilunasi karo Mbah Rom ya alhamdulillah. Aku ora ngarani regoe langsung disangoni 20 juta rak ya aku gelem. Wih. 20 juta ning kolong angkatan. Wo. Sampai 8 tahun ke depan ngoten. 20 juta ya apa sliramu arep karo dikersake Mbah Rom apa piye? 20 juta kuwi kon karo dilatih diesel. Walah senengane mlek men. Ngaturke panglipur no, sliramu. Gandeng Pak Ngesti menika lenggah Bapak Bupati. Menika tetembangan dhisik ya, Lek, sakderengipun Bapak jumenengake. Menggo ngangetke swasana sik. Heeh, aku tak njaluk anu ya, Le. Napa? Kor ibu-ibu pesinden. Oh, tembangin apa? Semarang Endah. Oh, nggih Semarang Indah. Ya, lancaran. Ya. Mau sore ya wis nggo uyon-uyon ning saiki dionekke nek Iya no. Iya. Ayo kanca-kanca.